wayahe wong wedok sing bungkus ya iki ora bungkus wong lanang. Oh ya. Mikir kon dolan ning Klaten wi, arep kei apa ning Klaten wi? Lah iya, nek mbok kei dhuwit sak gepok ngono 5 juta ngono budal ya Mi. Iya. Ya. Aduh. Kuwek kukuku. Klaten ki Kamu wae omong. aduh. Ora penting, rasa diwaca tappingan ngono kuwi rasa diwaca. Ora penting ngandani. Macae sing genah-genah sing penting-penting. Sing absen ngono kuwi dipoco. Kok kan cocok kuwi. Absen ki topi-topi donat-donat ngono lho cah. Dolan bloro. Bloro. Iya Rika. Amin. Alhamdulillah lancar. Bloro. Bloro ki ntine. Oh, Bluro Jawa Tengah kono lho. di Ngawi rono. Idola Ya ora tuh nyang apa nyang Ngawi. Purwodadi Merwono jian. Bloro. Om Riko. Idola. Tanjaran. Boh, artak kon ngelamar ra dilamar-lamar kok. Anakmu rabi Mi. Iya, bolong. Jawa Tengah tak wae oleh-oleh kayu jati ndak adalah. Oh, kayu jati ngono ya. Iya, arek dianu apa oleh-oleh kayu gak jatar dibrekne Aprilio. Badan. Riti anak lanang mami. Calon mati sopo ya? Wis turu. Sopo? Durung lah kae cek dolanan HP. Alah padha ae. Wis piro kandhane ya. Dolan Pekalongan Mi arti kei batik lho. Aku jatuh. Tuh, itu. Udah mau nyari loh. Ada apa sana? Jawaban tuh belum bobo, isek ya ini loh. Jovan kok belum bobo? Belum, Om. Ami aslinya mana? Ya, Pak. Ini Aslinya ini sih. Nah, ini Pacitan. gini. Iya, ambil. Ami masak apa nih? Olivia. Piye? Tanggalan gue kok sang mak merani aku kangen. Jangan garing ya. Masak ya isik sok Senin jangan garing lah, pra. Leleku jangan lagi loh. Oh. Oke. Kita Aku Senin melu, tapi aku esok ditakon dhisike soalnya. Apa? Salam saking Tulungagung. Arep anu yang Kertosono. Aneng Kertosono ning anu ning Jember aku. Iya nih. Baju 230, baju 50. 235. Ah, coba Lokasi shopping Tanjung Golo. topi donat cah. Diuncal-uncali gitu. Mendokom. Terima kasih. Baju 75. Baju 45. Aku asli Pacitan. Ini Wis siap pitu nyambi. Mi, cucune Mami aja udah 4 kok. Masa? Yo toh, dadi loro, piah loro arepan. Oh iya. Lah Mbak Nita manggon ndi? Nita perkara narene. Kayak iki maling ngomong kami bisa apa? Sapa kuwi ke? Anakku wedok. Oke, heran ta mami ki. Ni jal misu kok. Aja, mami misu topi sik to, Cah. Umurmu piro Mi? Penjabat desa? Bah, Bandono nek ndi Mi? Umur tidak ada yang tahu dan umur hanyalah sebuah angka. Nah, Halo juga Torik Husen. urung Kentaki.
Halo cintaku gembrek Mas Drama tengah lu. Ini karena lo anaknya sampean. Lah wong wis enak bojo kok iya. Mau kemana kau? Jovan ambilin air putih dong. Ya. Melu gabung Bunda Jovan, Mbak Cici, Fartini. Ini loh, piye Paus. maksudnya? Paus. Anak Paus tak tokeh. udahmu. Infonya apa iki Mi? Bengi iki Mi? Infone klontang-klantung ya. Kowe ngerti ya lagune putuku ngene iki. Nathan ke nyanyi ngene iki. Kerjaanku cuma makan tidur no. Kan jam tengah 8 tak kon turu. Lah kon nyanyi kerjaanku cuman makan tidur. Apa sekolah dek iki Mi? Rai. Oh iya. TK toh? Arep munggah kelas 1. Pirang tahun? Anakku lorong, wis 6 tahun deh, setahun deh. Nathan ke piro? 6,5. Cah, penontonnya saya buka lah dek kurkuwah-kuwah nek sing cari topi iki pepangan celeng wong semene bane iki. Siaran aku. Nek nonton gratis seneng-seneng era mentolo kuwi tak buka nih susu loh cah. Terima kasih. Kamu nggak minum? Uncal dapat purun rapot. Mami dalam Rapot. Jari Wito mancep separuh lah kok mancep kabeh. Ya sono kuwi. kualat kade raine ora naik ke aku. Gek kualat ke apa wong kowe kudu Gusti Allah ate kualat to. Sapa kuwi? Sapa to kuwi? Akun fak. Lah yo sapa to kuwi kecap? Mbah pengikute kursi tok. Sri Wartini. Sri Wartini Gusti. Nek Sri Wartini kuwi Mbak Ayuku. Nek Wartini lho. Sri Nandi ra tau ketok. Sapa to Sri Wartini ki? Selamat malam Mami dan Dek Mintil. Halo Mas Uyat. Dikasih topi to Mas Uyat dan semangat. Ya ampun. Lah kan sudah tahu, ra tau nonton. Malam Mas Suyat, pripun kabare sehat? Lu Mintil dalem. Iki ipungnya apa ipung Paraga? Mbak Yumu dhewe anjay. Tenanan poga. Oh, Mbak toh. Sriwati ini loh. Dajal sik, Cah. Bang bayi, delok rupane sik. Ndi, Kak? Mbak. Ya ampun, ya menora percaya dipalak paus masa. Oh. Bukae sik, balo iki Mbak Ayu kok kandung cer iki demi Allah. Sriwati ini loh bayangno jenenge. Namanya akun fake segala ya ampun. Lah Mami. akun fake ora nek anu lho sok mengikuti si tok til lho. Iya, kayak orang nek tulisannya sapa kuwi lho. Lho yo. Kayak apa? Goib. Ini Akun goib. mami ono garuan. Dalek on kemo. Penonton aku Ora ngerti iso. lho Mbak Ayuku. Kaya gak iso deh naik gak iki. RT ora iso, til ora iso. Lah gak iso. Ora iso. Buka kamerane, Cah. Mbak Ayu kuwi ora iso. Oh iso. Lah. Iya. Allah. Kamera belakang, sepil kamera belakang. Wait. Itu lo sing Monas. Dek Monas. Mana sih kamera belakang anjir? Bentar. Mbak ya sen Kayak ono paus neh. Kayak ono paus. Mbak Ayuku coba lho. Mbak Ayuku kandung cer. Padha PSE jare. Kandani kok. Dure padha, dure ya padha.